Hakim metu Hakim. Apa? Kon nambah aku ae carok ae Kim. Lho perkara apa sih kon ngejak carok? Aku kerja dipecat Pak Yanto pasti gara-gara kon sing bongkar lambemu wedok Kim. Kon ono bukti apa ngarani aku? Wah, kakek cakep. Ayo Kim, ayo Kim. Kon sing mati apa aku yang mati? Moro-moro nyerang ngene kon. Colo. Aku ditemokno wong telu lho gelem ayo. Wes gak ngurus. Ibane kon benci lah aku Kim. Kon iku gak duwe utek. Kon sing salah kon nyalahno wong. Atimu sing Kim. Mas. Kana wong menesain kon Kim. Mas, wes mas. Mas Hakim sampe mlebu. Mas. Hei, sat bangsat. Aku gak wedi yo ambek kon. Rungokno, aku gak wedi ambek kon. Lek ancene kon lanang, ayo tontono tempate ndek ndi. Aja moro-moro nyerang kon. Mas Hakim, wes. Bajingan kon. Wes mas, ayo mulai mas. Kak! Ono apa Mbak Ros? Ono apa Mas Kim? Berdebat dek iki, Dik. Moro-moro ngejak aku carok. Dek nuduh aku, jare aku penyebab dek dipecat teko kerjaan. Mbok sumpah demi Allah aku gak tahu ngurusi urusanmu. Hei. Tai. Kon gak seneng saya tuh aku sok he. Wes mas, ayo tak mulai. Enggak. Mulia kon. Genok gunae kon ndek kene. Kon iku korupsi. Kon iku maling. Kebongkar kok ngamuk. Oke. Delok nae kon. Tak santet dadi kembange amben kon. Tak golekno dukun sing paling sip. Ayo boleh. Delok nae nih. Santai ten aku gak wedi. Urusan mati apa uripku, apa jare Gusti Allah. Lek kon nyantet aku sampai mati, gak kira enak le uripmu ndek donya petung turunan. Oke. Kon nantang aku yo, tak terima le. Kafir. Ya ngono iku lek wong gak duwe kepercayaan. Ono masalah kok nyalakno wong. Ono masalah iku donga le. Wis. Waduh rek. Sing teko para layang. Kon mari ngokor embong ta ya apa le? He? Budal isuk mau lho. Ket mulai saiki kate maghrib. Kebiasaan kon bar. Kon nek dihubungi gak kenek, kon ku kon ku di WA gak bales, ditelepon gak kenek apa? Susah sinyal mama ndek kono. Waduh, aja alasan. Wis ngerti mama iki trauma bar ambek sing jenenge gunung-gunungan bar. Aja guyu, Mas. Aja dibiasakan arek iku dimanjai terus. Ujung-ujungnya arek iki gak duwe wedi. Lapo kon kok gak bales WA mama? Mama iki khawatir jawaban. Dikandani susah sinyal, Ma. Wes malam ini gak usah bawa HP kan. Posul. Ayo bawa ana. Wah, arek nek kadung dolen jan gak eling. Dia omah itu nek mbokne gak eling. Ora aku kon. Kok gak menisan kon nginep di para layang. Enak le